Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pengenane terakhir nggih bahas tentang sifat wajibe para rasul. Wonten 3, sidik, amanah, kalih tabligh. Ya, fatonah enggak disebut kita mriki karena nanti ada ya. Terus sifat muhalik para rasul ana kadzib, wonten khianah, terus kalih kitman. Kalih napa? Kitman. Lah niki bahas tentang sifat jaize para rasul nggih. Sifat jaize para rasul. Jadi para rasul niku menungso. Para nabi niku menungso. Maka ya wis mesti duwe sifat-sifat kemanusiaan. Pasti niku ya wong menungso kok. Ya pasti duwe sifat-sifat napa kemanusiaan. Tapi yo gak sifat-sifat semua sifat kemanusiaan ada di para nabi ndak. Ya, dengan catatan sifat kemanusiaan sing boten ya mengurangi derajat kenabian mereka. Saya juzulan wenang fi haqqihim ing dalem hakke para nabi para rasul. Ma apa perkara ya juzu kang wenang apa ma fi haqqi sairil basyari ing dalem hakke sekae manusa. Lakin ingkana fi haqqi sairil basyari ing dalem hakke sekae manusa. Lakin ingkana akan tapine lamun ana apa perkara wau mimma iku saking perkara la yuaddi kang ora mengarahno ya mengakibatno la yuaddi kang ora ngakibatno ora berkonsekuensi ila naqsin maring kekurangan fi maratibihim ing dalem pira-pira pangkate tingkate para nabi para rasul al aliyati kang mulya-mulya kang luhur-luhur. Kal maradi contone kaya lara wa nahwihi lan padane lara. Jadi ini kono nggih. Ya, sifat jaiznya para rasul apa? Sifat jaiznya para rasul. Apa yaiku wuqu'u al-a'rad al-basyariyah. Nah, jadi tumibane sifat-sifat kemanusiaan. Ya. Atau nak ning napa jenenge Aqidatul Awam mripun wajaizun wa bi fadlihi wajaizun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafifil maradi. Ya, iku sifat jaize para rasul. Artine napa? Artine para nabi atau para rasul ya boleh bersifatan dengan sifat kemanusiaan yang tidak mengurangi derajat kenabian mereka. Seperti apa? Ya, kula sampean maam ta mboten? Menungsa maam mboten? Nah, para nabi boleh makan, boleh ora apa-apa. Kalau sampean ning pasar blonjo, nabi blonjo oleh ora apa-apa. Ya, bukan berarti nabi kok blonjo, enggak. Nabi kok mangan, rasul kok mangan, enggak. Oleh ya. Karena itu adalah sifat kemanusiaan. Paham? Kalau sampean kesel leran mboten istirahat mboten? Babu mboten? Babu. Nah, para nabi para rasul oleh istirahat oleh babu, oleh. Apa-apa. Ya. Paham mboten? Ya. Manusia nikah, ya nabi nikah, iya oleh nikah apa-apa. Nah, itu tidak mengurangi sifat
napa sing gak ngurangi derajat kenabian. Tapi sing bangsa nggih, sing bangsa kemanusiaan, sifat kemanusiaan tapi yang sampai mengurangi derajat kenabian mereka iki tidak berlaku bagi para nabi, para rasul. Paham? Contohnya kadang manusia kadang goroh ngapusi. Ya, kadang manusia kadang ngapusi. Ya, para nabi, para rasul apa ngapusi? Ndak. Kalau para nabi, para rasul ngapusi gugur kabeh iki syariat. Nggih. Gugur kabeh iki syariat. Karena para nabi, para rasul niku nggih iku mewakili Gusti Allah, mewakili Tuhan nggih. Dalam apa jenenge sebagai utusan ya, sebagai utusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sing jenenge utusan kudune jujur. Sampean pemene kok takon, "Rono temoni kono makili aku." Sing jenenge utusan kudune jujur. Jujur maksudnya pripun? Ya sing takon nyampekno ya sampekno, sing aja disampekno aja disampekno. Ya. Lah para nabi, para rasul adalah utusane Allah, nggih. Utusan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka harus punya persifatan apa? Jujur. Nah, baliknya teng mriki. Dadi sifat jaize para nabi, para rasul niku napa? Boleh bersifatan dengan sifat-sifat kemanusiaan asal tidak mengurangi derajat apa? Kenabian mereka. Ya. Ana meneh contoh nggih sing ngurangi derajat kenabian. Sing ngurangi derajat kenabian yang iki mustahil bagi para nabi, para rasul. Yaiku apa? Sampeyan tahu krungu kisah Nabi Ayub. Kisah Nabi Ayub sing sampai gatelen terus bariku diucilkan orang banyak. Tahu krungu ta mboten? Pernah krungu mboten? Kisah Nabi Ayub sing dikucilkan terus bariku sampai di apa jenenge diadoi ambek masyarakate. Iki katakan para ulama, kisah niki kisah sing goroh ngapusi, kisah sing hoax, kisah sing mboten bener. Ya, kenapa? Karena bertentangan dengan sifat jaize para rasul niki, yaitu adalah napa? Ya memang para nabi, para rasul ini boleh bersifatan seperti manusia, akan tapi dengan catatan sifat tersebut tidak mengurangi derajat kenabian. Lah kaya ngono iku mau sing sampe nggawe wong lunga ya, sing sampe nggih jijik wong liya iku ngurangi derajat kenabian dan itu mustahil bagi para nabi, para rasul. Paham mboten? Jadi iku mboten bener. Ya, kisah niku mboten bener. Kenapa? Karena ya iki napa jenenge termasuk ndak mungkin bagi nabi. Jadi nabi rasul iku utusane Gusti Allah. Yo disiapno ambek pangeran. Disiapi ambek pangeran. Artinya napa? Ya dari perawaan mereka, dari sifat-sifat mereka, nggih, dari mereka niki wong dipersiapno bukan seperti orang sing nek sampean ndelok langsung wedi, langsung kabur ngono enggak. Para nabi ku murah senyum, nggih. Jadi nyenengno ning wong liya. Ya. Lah kaya ngono ku Nabi Ayub digambarno iki ning kisah-kisah Israiliyat yang iki mustahil ya bagi para nabi, para rasul. Digambarno iki ana ya jijik apa jenenge? Ya gua telen sampai terus bakdo niku wong-wong do jijik melihat kaya ngono kuwi. Mustahil iku bagi mereka. Kenapa? Karena iki termasuk sifat sing ya ngurangi derajat kenabian. Kenapa? Karena nabi niki ya, nabi niku ya tugasnya niku kan ya ngajak-ngajak uang. Ya ngajak-ngajak uang mosok awake dhewe ya niku apa jenenge penuh dengan kaya ngono kuwi sehingga orang lari dari kita, dari mereka iku. Ya iku apa jenenge iku termasuk yang mustahil. Paham? Niku kados ngoten. Terus di antara contoh meneh sifat nggih, sifat kemanusiaan yang boleh bagi nabi iku napa? Ya iku adalah lara. Kula sampean lara mboten? Kadang lara mboten? Lara. Lah para nabi iku lara ya mungkin wae. Tapi larane sing mboten sampai ngurangi derajat kenabian. Lara panas misalkan nggih. Utawa lara apa lah
Tapi nek sampai ngurangi derajat kenabian, nggih, ngurangi derajat mereka, ngurangi derajat luhur mereka nggih. Iki ya mustahil. Contohnya apa? Loro utek. Nggih. Loro sampai otake sampai ngeheng, nggih, sampai napa jenenge error. Ya, sampai edan misalkan. Iku ya mustahil bagi para nabi, para rasul. Paham? Paham mboten? Iku mustahil bagi para nabi, para rasul. Nah, intinya kabeh sifat kemanusiaan yang tidak mengurangi derajat mereka, iku mungkin saja bagi para nabi, para rasul. Paham? Yes. Ya, dalailu. Nah, kita masuk ya sing sebut kita mriki catatan nggih. Ya, ingka nami mayayu ati ila naksin fi maratibihul aliyah. Ya, maka ning kene iki nggih. Jadi sifatnya adalah sifat jai para nabi rasul itu boleh punya sifat-sifat sing napa tidak sampai ngurangi derajat mereka yang luhur mereka ya. Nah, maka dari sini bisa diambil kesimpulan juga. Nah, do mau kan sing sebut ke sing pertama nduk wingi iku kan sifat wajib para rasul cuma telu nggih. Sidik, amanah sama tabligh. Fatonah di, fatonah artinya kecerdasan, fatonah di. Nah, fatonah iki bisa dimasukkan ning kene iki. Jadi ya, maka fatonah kebalikan baladah. Baladah artinya bodoh. Baladah artinya apa, Bu? Bodoh. Nah, para nabi, para rasul niki tidak boleh bodoh. Maka mau tidak mau harus cerdas. Ya, tidak mungkin para nabi, para rasul kok bodoh. Ya, enggak mungkin. Maka otomatis berarti harus cerdas. Harus apa? Cerdas. Paham? Paham betul? Sampean dadi utusan, ya utusan wong tuane sampean, utusan gurune sampean, nggih. Ngono wae kudu cerdas sampean. Dikon iki, nggih. Ora asal-asal mangkat, ora ngerti apa karepe, ya ora. Tapi ya cerdas, ana sifat cerdas kudune. Lah kok menawa utusane Gusti Allah, ya pasti mau tidak mau ya pasti cerdas. Paham? Fatona. Dalailu ma sabaqa minas sifati lahum alaihimus sholatu wassalam. Dalailu ma utawi iki iku pira-pira dalile perkara. Sabaqa kang wis dhisik apa ma minas sifati sang bayane saking pira-pira sifat lahum kedue para nabi, para rasul alaihimus sholatu wassalam. Alaihimus sholatu alaihim iku mugi tetep ing atase para nabi as-sholatu utawi sholawat wassalamu lan keselamatan. Wa dalilu lan utawi dalil ala wujubi sidqihim ing atase wajibe sifat sidqe, sifat ya ben atau wujubi sidqihim sifat ya sidqe, sifat benere para nabi, para rasul, bener atau jujur ya al mukjizatu utawi iku mukjizat, iku pira-pira mukjizat. Walau lam yakunu lan lamun ora ana sapa para nabi umana iku ya amanah, wong sing amanah. Lakanu yakti ana sapa para nabi khainina iku wong sing do khianat cedera. Walau lam yuballighu lan lamun ora nyampe akan wahyu sapa para nabi lakanu ya yakti ana sapa para nabi katimina iku wong kang nutup wahyu ya nutupi wajah dikalan utawi mengkono kang tinutur muhalon iku muhal. Iki sak durunge iki besok pembahasan besok. Aku sampean kayak batasi dhuwur ya, besok tak jelasno meneh iku. Ya, besok tak bahas. Iki sampean adrunge iku iki terus mu. Terus sifat. Terus. Nah, karena iki engko bahas mukjizat nggih, tadi bahas mukjizat. Maka engko kudu ngerti. Jadi di dunia niki ana kebiasaan. Ya, ana perkara sing lumrah. Perkara sing biasa. Ana perkara sing luar biasa. Nah, ana perkara biasa, al-adah iku perkara sing biasa ya. Engko ana khariqul adah, perkara
yang luar. Nah, lumrahe wong turu iku paling ya 8 jam mentok-mentok nggih, 12 jam sedina sewengi. Nah, ana wong turu sampai ratusan tahun. Nah, sampai puluhan tahun misalkan. Iki perkara sing adah apa khariqul adah? Khariqul adah. Ya. Ana wong biasane nak lewat ning laut, ya iki ora iso dilewati sanggeriku. Tapi ana wong duwe tongkat terus berbah dek laute nyebrang. Iki ada apa khariqul adah? Khariqul adah. Ya, ana wong biasane kok Kudus mrene iku sak jam. Iki 5 menit langsung tekan. Misalkan, iki ada apa khariqul adah? Khariqul adah. Lah, iku jenenge khariqul adah, perkara sing nulayani kebiasaan. Perkara sing luar biasa, ora kaya biasane. Paham nggih? Nah, iku engko nggih. Nek muncule iku sangka nabi atau rasul khariqul adah ya. Jika muncul dari nabi atau rasul jenenge apa? Mukjizat. Jenenge apa? Mukjizat. Nah, Kanjeng Nabi diparingi Gusti Allah kitab suci Al-Qur'an yang iki luar biasa sekali. Iki jenenge apa? Mukjizat. Apa? Mukjizat. Nek dari wali ya, dari wali jenenge apa? Karomah. Apa? Oh, karomah. Nah, dari orang soleh iki jenenge maunah. Apa jenenge? Maunah. Nah, karomah, maunah. Nek sangka niku calon nabi. Kalau Kanjeng Nabi ndok biyen niku pas masih kecil durung dadi nabi ya. Iku nek napa beliau nggih dibawa oleh Sayyidah Halimah Sa'diyah ning kampung sing asale tandus langsung nggih luar biasa berkahe. Ya. Terus bariku sing asale wedhuse Halimah Sa'diyah niki kering. Ya, bareng ana Kanjeng Nabi ning kono kuwi, ya bayine Kanjeng Nabi akhirnya iso diperah susune nggih. Nah, dadi makmur. Nah, iku jenenge apa? Hal yang luar biasa, khariqul adah. Kanggo sapa calon nabi, calon nabi apa jenenge iki? Bagi calon nabi iku jenenge irhas. Apa? Irhas. Nah, engko nek kanggo wong sing iku, wong sing gak genah, ya mungkin wae. Ya, dukun misalkan. Nah, jadi aja dikira nggih ana perkara sing luar biasa iku terus apik kabeh ngono mboten. Nggih. Kadang ana wong sing gak genah, wong sing fasik ya. Ya, bagi orang apa fasik atau mboten genah ya. Seperti dukun. Ya, hal yang di luar kebiasaan iku engko jenenge apa? Jenenge istidraj. Apa? Istidraj. Ya. Istidraj. Mbah iku sesuai dengan yang dikarepno apa gak sesuai dengan dikarepno? Pokoke hal yang luar biasa dari hal sing luar napa jenenge luar kebiasaan kanggo wong sing fasik, wong sing gak genah iku jenenge napa? Istidraj. Misal, mulane aja kaget. Misal kok ana wong ujug-ujug mara. Nah, iki wong iku gak tau salat, nggih. Ora tau ngamal ibadah sae. Ya segene ngelek-ngelek wong liya, gene ngene wong liya, ya nyantati wong liya misal ujug-ujug dan terus langsung bariku terang benderang. Aja kaget sampean. Iki bukan karomah, bukan maunah, bukan halas, bukan, tapi apa? Istidrat iki sifatnya elek iki.
Iki perkara sing elek. Nah iki apik-apik kabeh mukjizat, karomah, maunah, irhas, apik-apik. Tapi nek istidraj iki jenenge elek. Paham? Paham mboten? Nah, jadi aja kaget, aja kagetan. Ya. Ya besok kapan-kapan misal kok sampean ujug-ujugan wong moro ning sampean wong gak genah terus bariku nebak isi atine sampean misalkan. Ya aja kaget, iso-iso ae istidraj. Paham? Paham mboten? Ben ora kagetan, nggih. Nah, ben ora kagetan. Ya, nah istidraj iki baik sesuai yang dikehendaki maupun hal perkara yang di luar biasa kebiasaan itu baik yang dikehendaki maupun sing mboten dikehendaki. Contohnya ngono. Biyen niku zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Mukjizate Kanjeng Nabi niku napa nek ana wong lara mripat di moron Kanjeng Nabi disebul ditambani dengan Kanjeng Nabi waras. Nah, ana ndek biyen nggih Musailamah Al-Kadzab atau sing ngaku nabi liyane saya lupa siapa. Iku diparani ambek wong. Awakmu jare ngaku nabi. Nggih nabi aku. Ngaku nabi ku ya. Terus bariku, ya wis aku lara iki. Mripatku lara, tolong tambani. Ya. Sing asale lara biasa tapi lara nemen. Lara nemen utawa sing waras nggih bareng dipsut ngene iku tambah melok lara. Nah, iku ya padha di luar hal sing biasa tapi bentuke istidraj. Paham? Paham nggih? Ya, iku kados ngoten. Nah, iku jadian koyo ngono iku lucu bolak-balik iku ya. Nah, kan ngoten. Ya pun sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam.